Kandyo kang nuwus goro garang ning goro. Goro garang ning goro sinepul nang goro goro. Sang rapat kuno kawan nadian lagak lagu lagian seneng gegojekan. Para dene kang celak marang wakil rakyat kang katelah DPR nanging sang rapat kula kawan datang nate selake janji. Thank you.
Kemrungsung ya mbok semerek. Nek wong guguh nang kene kok senengane tancepmu iki nang kene ora ampun. Ya senengane kok. Lah kok malah melu-melu. Dimatane iki lho ya iso mlaku nunjang-nunjang to. Mutir kaya kepu anakan badang. Ya aku ora bodrono ya. Kipalan bau. Gareng petrok lan Pak. Dawuh. Cuma banget. Sarehe jeneng sira kabeh anggone dereke aku ana ing papan kene leren sawetara wis taken wis taken kalupat tejo-tejo Suwarsono tejone kang anyar katon yen ora lepat kulitku ana ing pangarepan kowe iki usanane kaya sono kanale ndenangi kaya dene putra nata ing salah sawijining negari sinten ingkang dados kekasih paduka wingking saking pundi raden nuringgih kaget menawi Sudyamastani kula Danu Saputra wingking saking negari Slogoyo paduka menika sinten raden lajeng saking pundi. Kula Petruk saking Petruk Kilan. Kowe iki ora ditakoni kok. Iki ra sasok to lho. Angel pento. Sopo Gus? Iki putra Nalendra lho, Truk. Nggih. Wis takoni. Kula Petruk Den. Iki ngopo Truk? Kenalan. Kok nore kok bingkisan nek. Aku pakok. Ha. Rene kae pawongan kae ora karo kowe. Lho, jenengan boten pirsa menika to? Kula niku kadange. Lho jenengan nang tanglet niku kok degenge tanglet kula. Kula niku kadange. Kadange sapa? Kadange Galek, Gagom niki kadang kula. Senes niku nika ndara kula. Menawi Yamastani kula menika parto kusumo. Wingking saking ngawinyat. Dene paduka menika sampun kersa rawuh wonten ing alun-alun menika. Wonten ing gatos menapa raden? Tuwun inggih. Sejatosipun kula menika Bupati Sroyo. Sroyo iku nanti Sroyo. Dinten menika kadang kula inggih kakang Mbok Darwati. Kathah talendra ingkang badhe nglamar. Pramila kula nyuwun sih sabyanto paduka. Kau ingin padu, kau kerasa dados bebenteng pun rapi. Kau ingin senangi kok kamu di benteng itu. Duh lah, kayak sama hampa rogong, bingung lo gong. Nenek kita mau salah siji, kok sesiji gak terima. Berarti terdah, berarti geger. Ya bener lo, boleh bebenteng yang projo. Bener. Mau ngomong aku? Gak apa, ngomong gue. Ripon deh, kerasa mawon deh, dinana nambil topong rame toh. Mungkin Sabianto sepodo-podo lho kados Pak Kirno lho Sabianto dumateng wayang wong Sriwedari. Iya Petro, aku manut kowe. Kok manut kula? Kula mboten duwe napa-napa manut kowe engko nang tengah dalan njaluk jajan aku kok manut. Cewis wae. Kados dene kasuntak segara madu. Kula menika namung sak jejering pawongan wonten ing ngarep. Paduka menika malah pamajang kados mekaten wonten sajroning papan menika. Menawi mekaten kula menika sanggah dados bebentenging raja Slaga Imora. Nuwun inggih pramila sumangga. Dinten iki kula dherekaken wonten ing raja Slaga Imora. Sumangga, sumangga kawula dherekaken. Monggo kula dhumateng. Monggo kula dhumateng. Wah, monggo kula dhumateng.